nalika semana kowe teka arep omong apa ning isor lampune bagjo jebul kowe kok wis duwe bojo kok anggap apa awak iki nganti kowe wani sumpah janji tak ketenger atiku iki jebul kowe durung rapi resmi. Ayo Dek Duwi. Tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sadelo bisa nambani kangenku kembang mladi arum gandane Pak Molo oke masa to ati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi tresna kok bojone wong Pak Wolo ora masalah ndak bahaya ta ora sementing ora digawa mulih sementing ora digawa balik ngono bersama Putra Buana iwak kingkong iwak lele terus no dhewe aku ra iso yen eling nalika semana kowe teka arep omong apa ning isor lampune bagjo jebul kowe kok wis duwe bojo kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul Pak Wolo wis rabi resmi bersama Putra Buana lagi dulu juga didukung dengan AR Pro Media tresno kok bojone uwong ora apa-apa Pak Wolo ora apa-apa yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan 1 jam aku bisa nambani kembang mladi arum monggo Pak Lurah Iko yang dari Kladah Dongko mikir kowe saged nyekuyung di rumahnya Bapak Sugimin suci mugi Gusti enggal ngijabahi tresno kok bojone uwong pelanggaran yen weruh aku mung bisa ndomblong
sing tak jalo waktu kanggo aku senajan sadelo bisa nambani kangenku kembang gladi arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti enggal ngijabahi Oma suwek duwi aja lali Oma suwek di rumahnya Bapak Sukimin. Riwayat Oma Suwong buka cerita wong yen lagi gadro ana panggonan kang ista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis maka prasita isin padha dilakoni Oma Suwong tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar Oma Suwong tanpa lawan yen tresnaku ora bakal ilang peat geget latiku kok pasrahake jiwa lan ragaku Mano Sriti padha nyawang Oma Suwong kang dadi kenangan sampe ndredeg iki surat ayem monggo ketusan monggo Mas Wandi Sugeng rawuh kanca-kanca sedulur bintang Indonesia. Yen sliramu padha gelem muda rasa urip iki kaya lakune ing rodha ngisor dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lali mring sapada yen ing ngisor aja banget rasula ngelingono urip mung sadharma sumarang mring Gusti kang kuwasa wis sepira gedhene sangsara yen tinampa kanthi lega lila
kinantenan tabah jroning rasa wekasan mong mandheg dadi coba triprakara jodho rejeki lan pati pramanungsa tan bisa angrawe luwih becik ayo do mamuji kula warga amangge basuki